tiga ngangkang Bapak Sumbar Jati ngarang panatnya gumantel gatelem badoknya tengah bandaran cacilnya podo jejogetanan ngentenono ojal momanungsum kita podo dak luput Kakang Mas Basundono iki. Adira luput kang dadi atur pun Kakang. Tos pundi? Panjenengan pertandingan Mas Ontor saged ngentati napa mboten? Menang menapa kalah? Adira kaya seliram. Aku pertandingan musuh jundangan Jolo Raden Antarja aku gak melayu dipaten. Sebab pengamu Antarja kaya banteng kecaton kaya gajah kelan seratu. Kang panjenengan ben perang nggih melayu, ben perang kalah. Kapan panjenengan nate perang menang? Kalangi sinten? Lakoni napa? Enten griyane sinten nek panjenengan nate perang menang? Ora kaya-kaya seliramipun Kakang gak melayu dipaten. Pun tah panjenengan kalan panjenengan. Ben perang nggih melayu, ben perang nggih kalah. Wis pancen ora kena kangge sembarangan adipun Kakang gak melayu dipaten. Pun dika mundur kula cekeli kula patenan. Adi kok lagak temen durung ngerti tandang gawine Antarja iki. Wong dikongkon mundur kok katik ngejokno musuh ae. Ono pedha ana wujuding Antarja. Ono perlu gawe apa? Apa kang maju nang prajugan? Iki sapu kawat negara Praju Tresna Yuyudana iki. Enggal maju aja Kakang kandha kang ngruncit tembung tanpa parigawi tak tukel ulum lho. Aja sumbar petak minta lawan lelek musuh aku le. Tenan. Leno pandumu kena jangkam kena tak candak tak cekel tak cukek oh matek temen sliramu iki.